marangkekaken anggenipun pinarak lenggah. Iya. Trigantal pati kaya ora kurang prayoga. Duh kaki penemban. Yayah ron langking hanya nyadang tumuruning riris satemah kejawan hing mangsa labuh hasreping manah kula. Dupi kula nampi dhateng prapanipun paduka kaki penemban. Sasampunipun satata lenggah daya-daya wayah paduka nyuwun keterangan. Wonten wigatos ingkang pundi keparingipun rawuh paduka kaki penemban. Putu Prabu. Prapaningpun kaki ana ngarsaning paduka Putu Prabu kang sepisan mertuwi marang kayiwanan paduka sumarambah para kula wangsa ing Astina. Kaping pindho pun kaki ngaturake alam oneng, alam iku tembung lawas oneng iku kangen. Wondene genep triwigatining perlu putu. Prapaningpun kaki mung dumunung nuhuni marang pamundhuting paduka Putu Prabu. Nalika semana ana caraka saka Praja Ngastina sowan mring pertapan Ngetakanda ngaturake Kintaka. Kang surasaning Kintaka, Putu Prabu mundhut marang prapaningpun kaki. Aduh putu, kaya ndak gelak olakuku. Saupama ana suwek ing jebah sacengkang ora tak gawe sabab saugerpun kaki. Tumuling marak ana ngarsaning paduka Putu Prabu. Digandengan pun kaki wis marak ana ngarsa paduka Putu, daya-daya pun kaki nyuwun katrangan. Apa wigatine dene Putu kepareng hamandhangi marang sowaning pun kaki. Kaluhuran dawuh sabdanipun kaki penemban. Pilihing mangke wayah paduka nyuwun rawuhipun kaki penemban. Wonten ingkang dados wigatosipun kepareng kula njuk ning wonten kersanipun yang Penemban. Bilih wekdal menika para kadang-kadang kula Pandhawa samya mendra saking negari Ngamarta. Sak mendraning para kadang Pandhawa tukuh gagasan kula yang Penemban. Pengin sanget kula badhe nderek ngreksa dhateng kawidadan kayiwananing negari Ngamarta. Awit kenging kula ibarataken negari Ngamarta menika lara ayu sedhedhe ingkang ngungkuraken kathah ingkang sami badhe hangayunaken. Ingkang menika kuwatosing manah kula menawi ngantos alit kenging dipun borok ageng kenging dipun rangkut dening Nalendra liyan praja ingkang badhe mbedhah negari Ngamarta. Icaling negari Ngamarta sami